Gemblebek buar. Ora sakakan do padu. Gemblebek. Gua. Gede iki koyone. Ora. Cilik wis mabur berarti. Wis. Ya kuwi ketol. Mrene kok malah ditakan mrono. Aduh. Dari mana lu dari mana? Walah. Kok ditakan mrono. Curane lempeng yo. Ih, brik kok iso lempeng koyo kae? Lah ora gantung lagi kepriye, curane malam lempeng bisa mbak emet bentek bos. Jenenge dengakan Iya, ditahan. Ora sih. Main kesel ya. Ngidul sing ora ngantem kabel joran men iso ngadeg. Lah kae. Nang wilo nang kudu. Iya, gimana? Aman. Ora ketemu dengakan. Dicorak ditunggal. Ada wong ditunggal wae kok kulah. Kok ditunggal. Pendone nemen iki digendoni malah. Iya, jenenge Malah lurus medun. Lewat lu ngamedi, wedi tunggal kan. Jerane malah tinju. Kesuwen paling wasil. Wis. Asih mlebu. Kae jorane. Ono kae lah kae. Malah diolor terus. Tarikan sing kesuwen Malah pirang jam kae. 2 jam setengah. Padahal wis piro? Mbak samene Sekelo pun penonton semua tebong kok iki. Oh iya iki Pak kok ada para tunggal enggak kowe. Jerane digake, jerane. Halus. Ora pedhok. Ana iwake ora Mas Didi? Ono. Di wae di. Lah kae. Burung katon. Ganco. Di wae. Ganco mbah. Ganco lah kae. Lah kae. Ganco. Ganco. Set. Ah, hocul. Gede lho. Mending gede kok. Gede. Kan coba. Ah, suwen. Kesuwen ora tekan gone. Oh. Dengake. Jorane ora dengake medun. Jorane dengake. Jorane malah di Kangel. Iki malah digendoni maneh. Jorane wis tunggah kijane. Ditugal jorane kan jorane modele kaya kae. Jorane ditugal. Aduh, kok koyo kae we. Penonton bongo. Aduh. Oh, au. Sekena. Oh, mes. Aduh. Bongo. Cair kono. Ngene wis Gede kok. Tapi jorane kok kayak medun terus sih wae ya medun. Ora kelem enggak. Jorane wis didengeter pancen kesalahan. Dengakake. Ora mlebu. Ikal. Ora metu. Kena iki, kena. Gila kejorane arep grip Pak. Wis mati. Ah, grip yo kena. Gripe ora mesti kena kok. Ah. Kacau. Ah. Nah, kuwi ra. Gede lho. Gede. Suwen. Tata kalau gone naik. Wis arep iwak gawa kue goreng. Delok madhep rene. Tapi wetenge negenani. Bongo kro. Lah wong wis mlebu wis ora pedhot. Ayo bongo.